ngedapi mila saking menika supados mboten saya kathah getih ingkang kutah dodo ingkang bengkak lan balung ingkang pecah satemah pejah kasulaya sayembara perang menika kedah enggal dipun rampungi dene Sang Jiwatama nenggih kadang kula para Pandhawa ingkang kedah makarti Gusti Ngamarta dina iki uga lagi prihatin Ngamarta ya lagi susah ing atase negaraku dhewe lagi peteng kenapa kok dadak reka-reka arep ngrampungi perkarane negara liya Werkudara gatekno kang dadi tembungku wong kuwi yen pengen mulya kudu wani mulyake marang wong liya luwih dhisik wong ki yen pengen mulya kudu wani mulyake marang wong liya luwih dhisik negara yen pengen tentrem ya kudu wani nentremke negara liya ngertenono Dimas Dewi Kuntul Sinanten kuwi tegese putih lan resik Kuntul kuwi putih santen uga putih tanpa beda kelawan jiwane Yayi Puntadewa ingkang uga kaya mangkono lamun ta priya lan wanita ingkang suci lan bisa manunggal tetunggalan dadi siji tertentu bakal ambabar marang kamulyan merga Dewi Kuntul Sinanten kuwi kejaba putra putri Narendra dheweke uga pengawak mahyu katentreman ingkang bakal dadi srana tentreming negara Ngamarta merga wahyu katentreman mau uga sinebut wahyu Purbalaras tegese wong sing bakal anggadhuh wahyu kuwi menungsa sing pinter amurba utawa ngendhaleni jagat utawa lelakone supaya timbang satemah ambabar marang kamulyan lan kaendahan Lenglenging driya mangu mangun kung kanduan rimang lir lena tanpa kanin yen tantulusa mengku sang Hyang Utama mangkono Sri Narendra wus nyolon anggrapa Koko Prabu Ndarawati jimat kamulyan kula nyuwun pangapunten ingkang agung Koko Prabu nadyanto ingkang sampun kula tansah ngestokaken dawuh paduka nanging sepisan ji menika kepeksa kula mboten saged nglampahi Koko Prabu Ndarawati dasaripun menapa Yayi Puntadewa menawi kula kedah palakrama kaliyan putri Salagawema Dewi Kuntul Sinanten kula mboten purun Koko Prabu Dewi Kuntul Sinanten menika pengawak wahyu katentreman lho Yayi nadyan mekaten kula tetep mboten purun dinanipun menapa gesangipun warga Ngamarta bagya mulya menawi kula kedah nglincati kasetyan lan ugi ngremuk dumateng gatosipun garwa kula Yayi Ratu Drupadi bedahipun menapa Ngamarta ngraosaken mulya wibawa menawi ancik-ancik dumateng kasangsaranipun bojo kula pun antal leng-leng rayaning bangsa sangka kumenyar mangrengga rumeng puri mungkin tanpa siling ngelakne pangomak masler murut langit
Kula pun drupadi cumantaka sowan tanpa piniji singklar ing tapa krami. Nuwun sewu. Sampun sawetawis dangu kula nderek nyurasa. Kula nderek ngatekaken ingkang rinumpaka wonten ing pendhapa mriki. Pramila saking menika menawi dipun keparingaken plungsu kula tak nderek udu matur sinuwun. Garwanipun Kakang Yayi Drupadi Siadi bakal matur apa wong ayu. Nuwun sewu. Kula mangertos bilih dinten samangke negari Ngamarta nembe ketaman panandhang. Menawi ratu menika boten enggal sirep tartamtu para Pandhawa ingkang lepak lan nyangga dosa ingkang awrat. Mongko jiwa satriya menika kedah nyiwakaken keperluaning pribadi lan ngenaken kabetanipun bebrayan agung. Kula saking menika Kanjeng Sinuwun Puntadewa sanadyan tresna kaliyan keluarga lan tresna kaliyan negara menika sami-sami awratipun, nanging gandeng paduka menika ratu mila kedah nyipataken katresnaning garwa lan wani korban jiwa raga sarta menapa kemawon kagem rahayuning negara. Mongko dinten samangke Ngamarta mbetahaken katentreman mila kedah anggayuh wahyu katentreman kala wau kanthi paduka Sri Yudhistira Anggarwa Dewi Kuntul sinanten. Sinuwun paduka sampun wasumelang kaliyan ingkang garwa kula pun Drupadi. Raos kula sampun ikhlas lair batos lan tila legawa nyengkuyung dumateng lelampan menika. Kula nampi kanthi ikhlas lair batin menawi paduka palakrama malih kaliyan putri saking Slaga maupun Kuntul sinanten. Kinempit-kempit sangreknaning bawana ya si tukang walang ati Werkudara tekakanku kepiye mutiarane wanita ki ya kaya Mbak Yumu Ratu Drupadi iki tegese anggene sugeng ana ing alam padang ora mung mikolake diri pribadi, ora mung golek senenge dhewe ning nglilakake garwane rabi meneh kanggo srana katentremane negara. Mongko wanita sing nglilakake ikhlas lair batin bojone rabi meneh kuwi cadangane swarga tundha 19.
bisa kanggo teka tuladha kena kanggo teka palupi tumrape para putri sing gelem nindakake pakarti kaya Dewi Drupadi. Upamane ana wanita nadyan to pinter olah budaya dasare sing kakung ki ya duwe kaprawiran ing reh olah gelare ringgit kok sing wedok kuwi nglilake bojone rabine karo sinden mundi kok ngendi ngono kuwi ya calone swarga ya model kaya ngono kuwi ning parandene kok nganti sing lanang pamit rabi parandene sing wadon malah mecahi gelas piring lan liya-liyane ya kuwi calone entuk swarga ning swarga jahanam. Pramara manungsa miyo ngambrang tapi karunaning kasose aneng marga mamalapung Trisang Kunto Wastratma aja kadangipun Kakang Dimas Werkudara Mbahyuku Ratu Drupadi arep palungguhan iki aja wedi kangelan tulungane Siadi ingkang santosa dada baumu mara gage kebak rikat budhal marang negara Slaga Imaya ing gending pitu pupunen sayembara perang sing digelar dening Raden Gagak Bapa Koko Prabu Ndorowati ngandika kula suwun sampun ngantos negakaken dumateng Yayarya Sena kula aturian jampange dumateng Yayi Jodipati semanten ugi paduka sinuwun Prabu Puntadewa monggo kula aturi bidhal dumateng Slaga Ima selak mesakaken para kawula ngamarta ing nandhang sangsaya kula pitados gandeng menika sedya hayu ingkang nuhaken pangorbanan mliginipun korban tumraping manah kula nanging sedya ingkang hayu menika tartamtu badhe ambabar rahayu.
sing kaya godhong tunjung netramu. Sembodra manuta ndak gendong sembodra batobat wong lanang sing ayu gantenge nganti kliwat ukur ganteng po ayu ganteng kakang Raden Janaka piye nek gantenge kaya ngono mendah kaya apa lato-latone Sembodra ing atase wong wadon nganti ripalungguhan iki nek pinter gawe aku dadi kasmaran kaya mengkene mongko Prabu Jata Gimbaratu saka Guwa Barong yektine wis Nyakrawati mbau dendho ngenyam kawibawan kemul kamukten ning nyatakne uripku isih gutang uripku isih kanjil lamun to durung bisa mondhong mustikaning jantungku kowe Sembodra wong wadon wiwit saka pucuking rambut nganti jempol sikil ora ana cacat cirine dasare wasis Sembodra solah lan wiraga eloke wadana ndudut rasa irung mancung karya wuyung dadi lan pantese mripat yen mulat sajak njejawat tur tipis lambene yen guyung gregetke kewes-wes marakake gemes kowe Sembodra kanggone Prabu Jata Gimbar luwih gampang tresnani wong wadon 1000 tinimbang lalekake siji sing wis ngegem jantungku Sembodra nuwun 1000 sinuwun Prabu Jata Gimbar bogo piye kula caosi prisa ingkang manggandrungi nenggih Dewi Wara Sembodra menika boten legan, boten prawan, boten ijen malih nanging sampun winengku ing kakung panengah Pandhawa Raden Janaka yen ngantos jenengan nekat badhe tresna kaliyan Sembodra niku padha karo ngrusak pagrayu mbubrahke wong omah-omah taksih kathah para wanita ingkang taksih suci, taksih legan, taksih prawan. Keng menapa jenengan tik malah kedanan kalih bojone Janaka. Gagah-gagahe wong lanang yen iso demene bojone wong. Kuwi gagah-gagahe wong lanang. Mula pinalangana mlumpak rinanti medhot kok. Aku wis kadung nengkleng dingkleng anglamong edan kepayang karo Sembodra ning nuwun 1000 katresnan nggih sinuwun katresnan menika yektosipun kanugrahan saking Gusti ingkang dipun paringaken dumateng titahipun ingkang ngawujud uruping jiwa luhur lan menapa to sebabipun menungsa pinaringan rasa tresna supados para titah antarane lanang kaliyan wadon saged gesang bebrayan linambaran sucining bebuden supados saged dados lantaran tumangkari menungsa ing jagat raya nenggih lairipun jabang bayi ingkang minangka panyambunging sejarah. Kajawi saking menika Kanjeng
katresnan dipun paringaken dumateng titah ing pangajap supados sedaya tumindak lan pangkartine menungso tansah linambaran rasa tresna mboten namung bab katresnane jaler kaliyan pawestri nanging katresnane menungso kaliyan sesamining gesang welas asih rasa trenyuh guyub rukun samat sinamat dan gotong royong niku yektine woing katresnan dados menawi tiyang saged bebles anggenipun gagapi lan pinter ngetrapaken mungguing tumindak jagat menika wontenipun namung ayem tentrem bagya mulya merga kesrambah rosane rasa tresna kala wau lan malihipun sinuwun Prabu Jata Gimbal katresnan mekaten kanugrahan saking Gusti ingkang kula kaliyan panjenengan boten saged nampik milih sarta katresnan menika boten saged dipun peksa awit rasa tresna menika sipatipun suci lan tulus mila katresnan kok nganti kangge dolanan katresnan kok nganti kangge lemeran katresnan kok kangge sembranan tiyang kala wau badhe kaprawasa karmane katresnan merga tresna niku suci mila kula aturi ndaharatur kula mumpung dereng kebacut mang cupet mang lereni anggendika gandrung kaliyan pun wara sembadra merga nika wis duwe bojo yen pancen sampean ra kena diempet pengin gandrung karo wong wedok yen jaman sakniki pancen yo angel yen riyen udakara taun 90-an ngen poluan nika kathah sinuwun biyen niku biyen nggih kangge niku gremone jare nang kene wonge teko mila ampun lah niki mangke glandang carang saka pucuk kriwikan dados grojokan perkara sepele dadi gawe merga bojone Sembadra sing jenenge Raden Janaka niku lananging jagat lan curing Madyapada sisip semburit simbirit luput katuranggane niki mangke sampean ra iso rabi karo Sembadra malah iso malah sampean kelangan nyawa niku saestu Kodho montak lerke netap supaya yaksine pidoso kang mawi wengis netra kotak nguntar hancur cicep nyomelok cakra praupan brabak branang kaya kembang urawari yen kasumeta marang seketeng mubal muluk metu dahanane dadal Toko Tejo Mantri wonten dawuh Kanjeng ora perlu kowe kakean gunem sing tanpa gunung nadyan kaya ngapa lan kepiye wis dadi sumpahe Prabu Jata Gimbal yen aku urung rabi Sembadra luwih becik ndak entengke patiku lajeng carane kados pundi aku ki wong lanang ya kudu tatak tetek lan tanggon ndak golekane Janaka ndak tembunge kanthi becik ndak jaluk bojone syukur yen entuk parandene nganti ora dililakake tan wurunga Janaka bakal ambyar dadi lebu merga kaprawirane Prabu Jata Gimbal tak budal ning Madukara Cikrakala kang pemingal kampung Namyong Aparoi ngertatet diwateng kota
kali saya kadriya Driasmara marang risang kadirate ratune wong cakra kembang batuk tobat jagat dewa Bathara jagat mangestungkara ya kene pinter banget Raden Janaka anggene ganggu kelawan batine Jata Gini nadyan to karo kadangku sepuh Kaka Prabu Jata Gimbal aku wis diujuk paribasan Gateng Mutiara wae lakon nang parandene yektine bondo donya derajat pangkat kuwi dudu ukurane mareme menungso nang yo wong katresnan jati sing kudu ndak udi sing kudu ndak upati Raden Janaka aku kedanan karo kowe Raden nadyan to mesti wae aku bisa mawas diri aku mung wujude buta wadon nang katresnaku nyatane ora bisa dipenggak ora bisa disirep kudu goleki jejantunge ati ya kowe Kakang Permadi mula aku nyuwun kanthi banget aku ora kudu dadi garwamu suwene nganti pirang-pirang taun aku mung pengen entuk pengasih saka panjenenganmu Raden Arjuna aku tak goleki kowe aku tak nembung karo panjenenganmu Raden Janaka aku ora kudu kok pek bojo aku sewengi kok keloni wae wis marem Raden